rebut karso ngestu para dawuhnya sanyotok sajuru-juru ngayahi karaya yuk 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 Sukamadya lagi Putra Rama Audio Sound System Sikra sikra rayaku hangayai karya pakarya ning praja kumrekut sakut cancut tali wanda manunggal setya dampyak-dampyak tinuk asri swaraning kumara samya rebut karasa nyata sajuru-juru iya iya
yen urip golek aduwi yo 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 ai suwe ora jamu jamu kodhong nelo suwe ora
yang semake kanggo ngurake gunung kewane bengawan tengah masa pinang pelabuhan akeh papan di gunung pembangune kota saya sanggup Semarang endah endah kota Semarang. Iya, tepuk tangan untuk Sukomadya. Neng kutha Solo, mudhun lan mudi, ning taman curug ing pinggir Bengawan Solo, papan kreasi, mudhun lan mudi, ada suka-suka nanging aja mikat janji. Jaya ning bulan
Iya. Ya. Ya. Biar